Tik lek polahmu kaya ngono garing ling jenggleng kapan? Lah tok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye? Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing tengen, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kowe kek tutuk iki. Kowe ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kowe ora tutuk jenenge Ya apa aku wis aku nuthuk ya ngono kowe mah aku nek dipanggut Sari terus. ngepareng lenggah menika tasik kathah alhamdulillah. Manut jam kula menika setengah kalih parandene para sutresna budaya ing laladan Kedung Banteng Sukorejo Ponorogo tasik kathah ingkang kepareng mengapresiasi nenggani dumateng pakeliran kula sak kanca Madangkara. Mugi-mugi menika dados amal kesainan panjenengan apa artinya wayangan, apa artinya bersih desa, apa artinya bintang tamu tanpa hadirnya para penggemar yang luar biasa. Mila tepuk tangan untuk penonton pada malam hari ini. Oh. Terus temenanan. Ayo, makasih. Muga-muga kabeh dipun paringi murah rejeki. Para penonton kabeh dipun paringi barokah. Putra-putrine soleh lan solekah. Enggal bisa tindak ning Mekah Madinah. Ayo, nggih amin ya rabbal alamin. Para perangkat sedaya Pak Karsono ugi Pak Kepala Desa ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iki Mas Gareng iki ya sik eneke. Biasane bar limbukan ndek colut. Nah ya iki sik standby ning kene. Manut anggarane kok le. Dadi yen anggarane mung gara-gara ya gara-gara tok, yen limbukan tok, yen pancen limbukan karo gara-gara, yen bintang tamu ya anggarane beda. Mbok Mbak Lisa iki sok-sok ya nampa nggen limbukan tok. Lek nganti gara-gara ni ya bayarane utuh. Nek limbukan tok ngene pol-pole ya 5.50. Nah ya. Elisa 5.50. Nah. Mbok tak tukune sak umur hidup. Nah ya ngono. Nah iya. Makasih nggih. Luar biasa matur nuwun. Coba saiki ngaturaken lelagon langkung rumiyin. Karo Mas Gareng mriki Mas Gareng. Menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung Mas Gareng. Nggih, dawuh. Jane jenengan ngendikan niku wau tambah anggaran niku mboten, Mas. Lah niki mang klarifikasi pisan. Nggih, niki wong nenggone Kedung Banteng ki arep mulih ki neraki penonton. Dadine kula nggih ndoprok mawon teng mriki Mas Cahyo. Nggih to? Nggih. Masalah anggaran niku lek dulur Ponorogo niku pun mboten nguciwani, Mas. Sakit kula mawon niku kadang kala bolos. Niku Sebabe bolos napa? Niku nggih alah nggih kadang kala enjing ngoten nggih isih budal teng sawah. Niku ya sok ngedhos, sok ngerek. Mboten mesti wong nggih sampean kula niku nggih tani kok. Lah pun dadi dagelan viral larise kaya ngono nggih sempat ning sawah ora. Lha wong pripun wong kados beliau dulur Kedung Banteng niku najan beliau niku dados lurah dados kami tuwa niku tanine nggih tetep hebat. Oh nggih ta? Nggih. Wong dulur Ponorogo kok. Nggih. Niku kersanipun maju niku kan nggih apa iki gelare ya ditata, rejekine ya muga-muga ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih mugi-mugi mboten namung dalu menika setiap tahun kula dongaaken Piyayi Dung Banteng menika tansah kathah rezekinipun, saged bersih desa, saged wayangan terus. Jalange mboten kedah Cahya Kuntadi, upamane ganti bojone Kesi ya ora apa-apa kaya. Bojone Kesi niku sinten? Bojone Kesi niku sinten? Ingwang. Oh. Ngomongnya ora sangkulang kalih Cahya Kutadiai ngene ngopo? Iya. Ya nggih, alhamdulillah saestu lho Mas nggih. Wong jenenge gara-gara tesih kawontenan kados mekaten. Nggih. Beliau-beliau ingkang lenggah nggih dereng kundur, tasih nderek wungon. Muga-muga sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tenan kena diarani lek jenenge Dung Banteng ki tenan pokoke gawe tontonan ki lek urung tancep kayon, urung kukut, urung kundur. Ngaten nggih. Nggih. Mulai lailane wong dulur Kedung Banteng niku kan nggih ngeten. Paribasane titiyoni gondoyoni kan puspa tajem. Nggih ngimpini kok. Nggih.
titioni wektale tenggene limbukan gawe umbah-umbah gawe seneng-seneng dulur-dulur tenggene Kedung Banteng. Nggih. Titioni gondoyoni awake dhewe ngeten iki ngomong ndongakne dulur Kedung Banteng muga-muga tinekan, muga-muga dikabuli dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Ya. Lek Puspa Tajem. Muga-muga njing ben taun ngajeng nggih ngatur ning jenengan malih. Amin. Mau Pak Haji Karsono nggih sampun paring dawuh. Mangke Pak Cahyo menawi lancar sukses penonton semangat warga Dung Banteng menika sami gumregah taun ngarep insyaallah nggih badhe wayangan melih nimbali kula sak kanca Madangkara tetep mawi bintang tamu Gareng ning Gareng saking Semarang. Amin. Wong niku dosen kok paribasane niku kancane kula, Mas. Oh nggih to. Wong Guru jenengan nggih. aja ngantek nglalekne wong apa sing dikaca paribasane lek neng jerone sekolahan aja ngantek nglalekne guru, Mas. Leres. Nggih napa mawon niku nggih namung dedonga muga-muga sedulur Kedung Banteng sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan, Mas. Amin ya rabbal alamin. Kathah pangundutan Mas niki wau. Leres. Saestu saking kula, saking Mbak Elisa, wau wonten ingkang saking Magetan request pun meh sami. Nggih. Nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya, Mbak, mumpung ketemu, Mbak. Bari iki ketemu nese kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilowo. Kasih nggih. Aku ora mbojak rono, aku ping 3 aku ngejak awakmu. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora ketok. Kali niki to? Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilowo. Biasane piyayine nggih mirsani Lah nggih suruh kubeng. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Mas. Lah mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padipokan Suru Gubeng. Bekasi. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebaing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku geden saiki mbok tinggal. Reng, Mbak Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Le mene job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colke lho aku ora mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon iki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Tonton tenanan wong trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Nggo niku kena dienggo totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo iki padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah Sono Keling. Nggih, Mbah Lurah. Winginane mriko cedak banget. Alhamdulillah namung diledek ngalor sithik. Iya. Lembian Magetan, Mas. Oh, nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu soulmate kula nika. Nggih. Monggo caping gunung. Pangkuripun, Mbak. Caping gunung. Jengglengke nggih Oke, kowe Sing kono. kuat, yah mene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik ta. Ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek nekoni kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa, pangkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Oke, Keling oke, tasih tak lengkah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jegles. Sangoni terus ya. Ya. Nyawa
Mantap. Aku dawuh Balura do Banten, Balura Sporjo kabeh mesti lek jegleng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Yang pertama to, kedua, ketiga, keempat mboh engko. Ya delok. Saya kari kecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo janur kone ya seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlek wah penak nek kuwi nak rene Mas Cahyo apa ketoke kepengalamane kok wis berat apa pengarane lho kok jane jelek bareng penak wi iki antarane iki lho menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha pikirane gareng sing reget kuwi iya oke mas tetep penak beda ya iya coba nek rono mas ngono ngopo nek kene ta kene iki kene ta sinden kuwi lho dijengleng kuwi iki ta Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Mbak Bu wis enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Tega aku jeneng kuwi. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok cerut ngawut ora. Nggih, lho suarane mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah. Mira. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Nah, jodone. Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to. Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa, bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas ya. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillahi taala. Saestu. Oh. Iku ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ampun Ibu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi mergo roh tangane. Lah jegleng karo merem. Merem. Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna Mayanya Madangkara. Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun dipangestu dulur Kedung Banten nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Oh, layang kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh kuwi. Munggah Mas. Ayo sik Kene. Samuni ya iki kok Luna Maya padane. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah.
asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upama esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah. Hawaii. Ya julen ae. Tik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep mengko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lek awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kowe kek tutuk iki. Kowe ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kowe ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso nutuk ya ngono kowe mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ki nutuk, lek kanggo dengkul ki ora nutuk jenenge. Nutuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh, kembang gitu. Ayo. Kembang Dek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Ngapa? Terus klolore ku Ngapa? Ngapa? Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Arya. Ngapa? Muni apa? Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Mas iki Mas Jo ben-ben ngawi lho iki ngawi. Mas Cahyoku tadi. Ngapa? Iki lho sindanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Yo, bali sagedi. Coba nenek sesuk ora ngono mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis maton. Wis kaya ngene kok wis sabar. Oke, baik. Ya Allah. Pecinta musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walalasan sewa sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Iki. Ae. Tutik.
ora aja dhuwur-dhuwur ngono ayo. Mas Cahyo. Nah, aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? Lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikeki barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Mas, ora sak mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra nggawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo yayo. Yayo yayo. Tempe goreng dipangan karo madang. Iki yo bate keri. Iki ketoke kok dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene, pantune sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Namune. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Ora usah golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane. Oh iya. Tompone. Sing ikhlas sampean rene. Aku ya sirkuyar napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya Ti, ya. Latihan. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan panas udan panas udan haling Tutik metu setitik. Capek. Wah. Kebeng. Terus Ti. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo Ti. Variasi Pak Yoyo. Variasi. Ayo. Nadyan wadon sarta lan Swara suling kumandang swarane. Timun sigarane. Ayo Masuk langgamipun sapi gunung. negarane. inumane banyu Ayo Ti. Jarak kelingan
rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak. Syukur bisa saged pinara. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasira. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Tambah-tambah. Tenang kok ya. Merah-merah dudukne tengah sing rada ijo-ijo dudukne ning pinggiran. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kenek hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa. Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-teke dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Nggih. Kaya kudune ki ya barang tek-teke dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi apik. Nah, saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu bending kok sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Wong cowe hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibu.
Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Yo, Cinta, monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Yo. Nenu. Sawan aneng kutha gedhe Hup oper Mbok Yarka. Ya. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo Reng, raketang sithik Reng. Yo. Angungkrung marang bendara. Awakmu? Kok titik men? Lah ya sapadha tok, Mas. Wanggaran, Mas ya. Sang Dia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Dia Sulestya pijer ngincangake alis Bareng Terus resno sesidemah. Yo Yan, angkatan dhisik. Luweh becik patenan timbang pepisahan.
tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya. Inggih, sembah nuwun. Saking ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman, amin. Wah, yeah. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3.000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip ana kutha Angkat, Bang. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sesideman sampun, wah jantenan penghibur dikagerakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Teres. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Nggih.
Winong Birgita ya Nduk, katresnan sejati. Iki biasane sing napa request iku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih, ugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, Wit leres. ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Banteng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Nggih. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin amin ya rabbal alamin. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo, monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
aja lungguh sik. Apa, Pak? Apa, Pak? Mulai kali Mbak Lisa. Sisan Mbak Dian, yo. Apa ini? Yo iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak? Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak Cinta Mulia. Itu adanya apa aja, Pak? Kapilut. Aduh. Ayo. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Nah, itu aja. Hah? Lah iso. Anu, Pak. Apa? Cinta mulia aja. Ngeyel lho iki. Ndak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning ati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning ati. Apal, Ti? Oke. Ti, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Ti. Kuatan Iya. Ti. Ayo. Ayo, oke. Ayo, diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti sakniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki prene wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki tamtune napa? Kusumaning ati napa? Tik, kusumaning ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono, Tik, tengah. Ayo. Mbak Tuti tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Pemandu. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Nika kula rut dados tunggal kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo, dados.
Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Anak sing meh keri apa? Caksi iki ngersakake angenteni. Ayo. Sake adoh e. Ayo. Tur iki disusul nganti tekan kene Mbak Nadia iki ado-ado kok Blitar. Iya. Tur sing gawe iklan Caksi kuwi ya Mbak Nadia kuwi angenteni langgang. Iya, karyane Mbah Mantep. Ya diaturake ya. Sing dikersake ya kuwi Bu Kesi. Dasare ya Bu Kesi gara-gara urung nembang ya. Ayo. Entuke akeh dhewe. Ayo. Istriku, ayo istriku. Ayo. Jadi ya penggemar ning Ponorogo iki sik akeh. Iya. Malah dhisik Bu Kesi yen karo kowe jaman suwargi Mbah Anom biyen Ponorogo sinden Kesi ngono kuwi. Ayo. Yo kinantinipun Bu Kesi ben komplit. Ayo, bawa apa? Sanadyan hamung sedhela nambani kangeneng karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu janji tansah sumipen jroning kalbu
matur sembah nuwun Bu Kesi. Lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng sedaya para panitia, Pak Kepala Desa, Pak Haji Karsono selaku Ketua Panitia lan sedaya perangkat warga masyarakat ing Kedung Banteng mriki. Sumrambahipun sedaya para pamirsa. Mbok menawi wonten kirang lalepatipun anggenipun Petruk atur panglipur nyuwun gunge samudra pangaksami. Pamit karo kanca-kanca barang Madangkara, nek klerune selama ini ning panggung linggo jloki kanca-kanca njaluk ngapura. Ayo. Harus sinden-sinden barang, njaluk ngapura Mbak Lisa ngapunten nggih. Karo Mas Gareng, terima kasih panjenengkuyunge. Ayo nggih. Yo mbacut neglari crita, muga-muga bapak anggene mbangun kayangan ana Gunung Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Yo.